Halo Sri, aku kate OTW iki. Ya wes, golekno bangku sing iku ya. Cedak ambek mantanku mbiyen ya. Ya wes. Oh iya. Ya wes. Aku melo, kepingin melo reuni aku. Engko lho ana kucing ndek pawon ya apa? Sampeyan ku ndek omah ae geden-den kucing. Lah aku kepingin melo reuni tadi, Dik. Melo aku melo. Gak usah, Mas, ndek omah ae. Sampeyan ku seje sekolah ya mbek aku. Aku iki SMA, sampeyan ku SD, Mas. Engko lek ditakoni kanca-kancaku, pacarmu mbiyen ganteng-ganteng, bojomu kok elek. Ya apa, Mas, lak isin aku. Wes ndek omah, Mas. Melok reuni aku melo. Gak usah, Mas, ndek omah, wis ora dikandani kok mayul iki mudune. Aku melok reuni, Dik. Kepingin aku ya apa sih reuni ku. Lah aku gawe seragam SD lho. Dua rek iki aku kok isin sampean welek kok kena panas tambah gosong rene sampean. Kandhani kok amun kok meloan sih, Mas. Nek kono ngomong opo gak nyambung. Sampean yo gak kenal kanca-kancaku. Kenalane sampean yo dodol-dodol bakso iku. Wong lanang kok melek. Wong lanang ku ndek omah apa meneh ora ganteng. Kok melok wong wedok e, Mas, Mas. Aku kepingin melo deh. Isin aku kok, Mas, opo ya ora kenal kancaku mbek sampean. Aku sing bayari mangan. Tapi kok sampean tetep gak kenal lo ya. Lek mudun toko doan aja ngarepe gen reoni. Ya wis gak apa-apa wis. Lanang kok meloan sih, uswelek meloan. Wong wedok kok temen-temen, bojone ora di aku. Cari anake Pali. Aku tuduh anake Pali, mude, aku bojomu, mude. Ketemu kanca-kancane cari, iki lho anake Pali, ku melok ae, tak mong. Mangan mek mantane jenenge Slamet aku, mangan bareng. Aku kalah mangan itu kono permen. Dek aku gak melok reoni meneh, Dek, aku mau melok reoni. Loro atiku, Dek, loro. Aku tane omae nunggu pawon. Aku ngomong aneh anake Pali. Aku duduk bocone. Masih kayak mangan yo duweku, Dek. Duweku montekno. Aku mulai reuni dewe ambek kanca-kancaku. Ambek kancaku. Tapi kancaku kena sing lulus SD. Kancaku wis sampai kelas 5. Astagfirullahalazim. Awas sampe lek mulai telon sampean. Lawone tak kayak kucing kabeh sampean ora tak nyai. Wedok kok seneng-seneng dhewe ora tau ngejak sing lanang. Iso reone ambek mantane ganteng-ganteng. Aku elek dhewe.